Gusti ngerti Bagong belani cah Lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Kulasedewa kok mulih ki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisin-isini. Tru. Kowe mulih tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Kamu iki ngono? Yo. Iya. Bali yo Bali yo. Kajarian putra lamun kawekarsan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kowe mawon dadak kering apa iku? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe nek diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem, lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimaning urip. Ketrimaning urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa iki arep kok nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani tanpa aku kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning sirku aku mbelani Raden Kulasedewa. Kae cah Lola, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah Lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Kulasedewa kok mulih ki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisin-isini. Tru. Kowe mulih tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan.
Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Waduh. Minggat ana? Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata ing ngombe-ombene anggur. Kok sae kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe ming batur, kowe ming gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat, kowe ming kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe nguneke Bagong gedhe bal 17, kowe ngalek nyolok mripat. Mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso. Kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran. Kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama aja teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Naklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomarmo. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayone legane atimu. Dar jeneng aku.
ora ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Oh, ndelok kowe barang ya wayang kok dadak ndelok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung glecak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, rak tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Yo. Kene HP-mu. Ngece, kowe ngece kowe. Dime HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Yo nganggo aku. Oh iya. Mbok kirimke aku. Nek kirimke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Ya, ya, nonton bae kowe. Heeh. Petro iki. Kene aku. Oh. Wah. Wah, edan tandange. Mriki, Den. Mati ora iso. Woe, ah. Ya. Awas. Oh, ah. Biar awas, biar. Ayo. Oh, mati, boten napa-napa. Ora apa-apa. Mati we. Awas dong, oke. Oh, ora tekan tangane we lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku. Trocok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo parat. Ora. Iya. Ora. Iya. Ora keneng. Ayo. Ora Ya, pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus. Udus. Iya.
Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok ming ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tumpan nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Minggir. Tak praktekke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Gang. Getak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbak kon ra lara. Iya, modal ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha. Petro nggih, Ndara Dursasana ya. Nggih lelek kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan njaluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur. Wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah matratap. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Kowe ra kendel tenan ya iki, kendel wae. Oh. Mburi apa piye nya, ayo. Nggon dodo wae nya, ayo.
Padhake ora. Nyah. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan ora. Nyah. Kok dimarep tak mungkur nyah. Lho. Gon ngarep kok nyah. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyah ayo. Mburi kok piye ya. Kaya aku iki lho nyah. Iya aku ya kaya kowe nyah. Ayo dak kendel kaya isin. Ayo arep ngapa ayo. Mburi kok piye nyah. Mburi ya mburi nyah. Pajake wah ya. Oh tuh ya. Bres ngono ya mudar tenan. Mbah, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nya. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, ge wis. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, mboten tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndadak dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndombatin. Wo Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo modar tenan iki. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora nggo omong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sopo kae kancamu sing mak ngono. Wah kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah oh cah ora dong ora. Pisan gas yo. Has iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glithake, kuwi sing kalah. Ha nggih. Nyo, kula. Oh iya sing. Lali aku. Wah rame ya, rada sudul ning ngantem kekuatan kowe. Wah. Yung aduh ora seru-seru narik ora banter-banter dadung lemah ngapura arang saking mempenge kok ya. Riki. Ya. Ora apa endi wonge. Oh berarti wis buyer aku. Kene pisang gas yo. Ngati-ati. Ayo nggih ku sithik arang tak ditata-tata. Ono aku tata-tata barang. Yo siap. Untuk bendone ndi? Iki nyileh bakul degane. Lho bakul degan ora modiar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ngambo kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Oh, matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora.
Ora ngematke Petruk apa Sengkune. Luweh. Luweh caedian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju para sata Kurawa sapa sing aduh yo. Tak takoni ne. Lho. Ora basa karo ora usah basa ning peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa ta? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja meng Kurawani. Ayo, amu Suramarata, Jamarata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat, Dik. Waduh. Apa iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulene negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petruk. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petruk. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Najan kula kuwi watake Angkara Budi Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petruk. Ora bali titanana. Sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana.
Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi, tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinun Prabu mboten Sinun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah. Ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamantura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae. Tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kaliyan karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura kuwi kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Ora duka sababi menapa. Panjenengan nyumbari karo Natamantura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Natamantura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan iki lho. Bang. Sampai jumpa. Kaose diober-ober ngene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedah dipun tamekaken. Nek kula sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pampunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalindra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalindra ingkang Sugih Brana Picis. Sugih Bandu panjenengan menika Nalindra ingkang Sugih Bala Sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok ngeling semi sanget panjenengan milik dhateng negari Mandura kok ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun? Nek kula sedewanipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe
sing luwih akeh kemawon mboten mentala matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentala? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Pedro. Nun. Kok ora Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nek kula Sedewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nekula Sedewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim. Kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Ralindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Yo pancen setang. Iki mau apa ngepit goleki Indomaret e. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Dok kelet-kelet kali terus. Dene diri angel ya, Gong. Pedro, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa meni pepadhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Bali yo. Barengipun kabeh iki aja kok kandhake Nekula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Nekula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok. Wis to, manut karaku. Yen Nekula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petruk. Aku percaya karo Adadiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Nekula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kaya terus ora, wis kowe iki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali yo to. Nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja bocah cilik. Bali yo. Nggih nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ha iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane Nekula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus Nekula Sedewa tak senenani. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati.
Datan Kawusa Lampeng iki Lurah Petruk Sumawana iki Lurah Bagong. Nalika semanten kene lumampah minggarga medhun jurang ing nalika robor amung gebareng ludah lawan latit. Tanduk-tanduk kecapo. Nalika semanten wonten sawenehing priyantun ingkang ngapangkat Demang. Nenggih saking kademangan Pandan Surat. Nenggih Kiai Demang Sukma Nglenggana. Sareng kaliyan ingkang garwa alampah lon-lonan nilar kademangan Pandan Surat ing cipta nglampahi tapa ngrame. Krana wis watara lama nggenya sesarengan gesang parandene dereng pikantuk momongan saking panguwasaning Dat Kang Murwing Dat Wuling Cipta sigra lampah prihatin supados pikantuk wenganing jawata antuk omongan nenggih Sang Demang Sukma Langgeng mawah Nyai Demang Sukma Langgeng wis prapteng tengahing wana nenggih Kyai Demang tuwe Nyai Demang kekalih kula wau. Mangungkung ganduhan rimang Om lerlena tanpa kanin yen tan puluso amangku sang ya utama sawetara nggone ninggal kademangan Pandan Surat nggone pun Kakang kelawan sira Nyai wis padha sarembug kepengin nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih ngibarate yen tanganmu tengen ngulungake tanganmu kiwa aja nganti weruh
Nanging nganti tekan dina iki kok durung ana tandha-tandha Gusti paring berkah kelawan awake dhewe. Nggone saben dina tansah nenuwun marang ngersaning dat kang wengdat. Muga-muga maring ana dalan padhang nggone aku lan kowe kepengin duwe momongan. Iki piye Nyai? Wis sabda Paraneska kademangan pandhan surat. Teka durung entuk tandha-tandha Gusti paring wenga tumraping awake dhewe Nyai. Nuwun sewu Kyai. Mbok inggih sampun gresula kados mekaten menika. Panggersulaning penggalih Paduka menika namung badhe anjurung. Anggen Paduka nggadahi pangestin nuwun panyuwun menika kala wau tumunten badhe dipun tampik dening manguwasaning dat kamurwengdat. Mestinipun lampah priatos menika kedah pasrah lila lair batin. Sampun ngantos anggadhahi pangraos gresula miwah sampun ngantos dipun petang dangunipun pinten candra ngantos pinten warsa kedah linampahan kanthi ikhlas. Menawi pendak-pendak kendel namung gagas perkawis kok nganti tekan semene durung ana penganing dewa, kok nganti tekan semene durung ana penanging dewa. Kula nyuwun pangapunten panjenengan menika nuwun sewu lahir batos badhe nglampahi prihatos menapa mboten kula tak nyuwun prisa. Lho, lahir batin to ya. Wong sing jeneng duwe niat momongan kuwi aku, mestine aku duwe niat lahir batin kepengin duwe momongan. Ning bareng tak rasa-rasa kabeh iki lupute ora kok luputku, ning luputmu. Patobat lara tenan to. Wong nyatane wis lunga saka omah. Wis niat prihatin kok panjenengan menika tasih nglepataken dhateng kula. Lho iya, luputmu. Nyatane ngibarate aku kuwi nyirami lemah ingkang cengkar. Aku nandur wine ana lemah ingkang cengkar. Wekasan winihe ora tukul kuwi merga kowe nuwun sewu. Kowe iki wujute lemah-lemah sing cengkar nini. Patobat panjenengan sampun ngendika ngawur. Panjenenganipun kula menika mboten gadhahi turunan ingkang tegesipun mboten kagungan putra sedaya kadang-kadang kula Mbak Yuwadi menika yo anake bebranakan pirang-pirang. Mila menawi dipun penggalih kula menika yo wujudipun Nalendra ingkang wutuh menapa wontenipun mboten badhe kekirangan setunggal kemawon. Malah samangke kathah ombyaking para kawula kademangan, kathah ombyaking para kawula ingkang nyebataken dudu sing wedok sing cengkar ning winihe sing gabuk. Dasare wis tuwa. Patobat panjenengan menika sampun sepuh yo ngepek. Kula mongko panjenengan menika ya swani sampun meh 8 dasa. Kula menika lagi kawan likur. Lah yo tebih sanget kok. Ibarate kula menika lagi grengseng-grengsenge, panjenengan menika sampun loya, sampun nggadahi kekuatan, terus lha iso duwe anak piye coba? Ning pisanan wae le grengseng. Kaya ya ning bareng patobat mboten saged kula critosaken. Kowe munggah tenanan barengan mak glundung. Ora ana apa-apane. Wis kowe nek ngundhamana kaya ngono iki atiku terus lara. Wis ora usah dadak ngundhamana sing ora-ora nini. Wis ayo ditutuke. Ora ketang awake dhewe kuwi nasak telenging wana munggah gunung medhun jurang. Wis tak tekati yen Gusti ora paring wengan srana nggonku duwe anak karo kowe, ya muga-muga kowe karo aku nemu anak ana ing dalan iso diangkat dadi anak pupon, dadi putra angkat kang mangkono iso nyambung sejarah awake dhewe nini. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone menawi ngaten kula ngomong kandhel Kesa Paduka Panembahan ayo digelak lakune golek srana kuwi ora mung mandhek mangu kaya ngene monggo Kyai Demang kula dhiraken monggo sing ikhlas ya nini panjenengan ugi ikhlas ya.
Samsara tetan padang Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kawula non Yayi sampun dados kewajibanipun ngraka ing Dwarawati anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban minangka dados suwing para kadang Pandhawa inggih Koko Prabu malah sak mangke Panakawan sampun kepareng sowan sampun paripurna anggenipun sami gegojekan kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun iya Kakang Semar ndak tampa kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun iya Petruk ndak tampa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ingsun tampa. Panakawan baya darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu Panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ingkang bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gawe sasakokan pertengsing langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten menawi wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya Panakawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kaliyan sinuwun Prabu Darmakusuma. Namung kula wonten perlu kaliyan sinuwun utawi Ndara Nekula Sedewa. Lire kepiye dene sira matur kaya mengkono? Gacariyos kula dipun utus Ndara Nekula Sedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjiaken Ndara Nekula Sedewa nalika semanten cariyos kaliyan Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih bayi dipun gendhong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika nalika semanten Ndara Nekula Sedewa mireng menawi para putra mantu tinimbalan wonten negari Mandaraka tumunten utusan kaliyan kula supados nanjihaken babagan warisan negari Mandaraka badhe dipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng keng rayi kekalih Ndara Nekula Sedewa sinuwun. Pramara remang swamya ngambrang kadi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati wastrat
Sedewa Nekula. Iki lho wonten dawuh Kamas. Iki lho wonten dawuh Kamas. Parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati. Majuwa Nekula Sedewa Majuwa rada caket kene. Panglenging dia mangung kong. Ora ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak. Petruk cetha matur, bareng kakangku ya mireng aku krungu, Janaka ya mesti krungu. Malah kadangmu Ndrawati ya krungu, Kresna kakangku ora bakal katalumpet. Dewa epeh temen gedhoamu. Wah, ora nyono babar pisan. Kowe cilik tak leliting, kowe kuncung tak mbong nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teka kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa, wis sepuh. Upama dheweke ngucap to nalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu nggone ndara duwe rasa welas asih, wekasan nggone ngupata nggone sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep. Kena ngapa kowe dadak nanjike? Kena ngapa kowe dadak nakokake? Wah, padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa, wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Aja nganti kowe kasamsaya, aja nganti kowe kekurangan. Ning tenemune uripmu isih kekurangan. Kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek ndasmu nang kene. Ndara Werkudara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Keng Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututane. Jan. Dara, apa? kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa, mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelekutis. Nembung mrono-mrono njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dilelekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilelekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Lho kuwi senengane kaya ngono Arjuna. Punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo.
Wiwangkara kinggen lir manguswa kang layon Denyoy langgang memanise wadananira layu Kumeku cemrah nyomaratani Kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo pitung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogol ora sak penake dhewe kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon wong kok kulina sembrono Gong kok aku ya kok padahal sing ojo-ojoki kowe lho aku kan ming ojo-ojoki aku kan ra ngopo-ngopo nggih nek dahanan kaya ngene iki ya rasakno mau diutus daramu Sedewa ndara nekula aja omong sapa-sapa lah kok dadi lekmu matur nang negara Ngamarta kowe iki gerangan randi utek Ngamarta ki Lenggandara Janaka Ndara Werkudara Ndara Puntadewa Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono kowe mau ora wis tak elekke ta Tru ora sembrono nek kowe ngeyel kok kandhane kanane dadi kaya ngene iki merga kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek iya terusna wah nggih ana kesempatan malah ajar kowe malah arep aku barang sentok apa jenenge Pak embuh arep arani werna mesake Ndara Sedewa ya mir Mama bapake nganti sirah disirah dienggo sikil dienggo sirah mung merga Ndara ki wah kowe ki kebangetan terusna Gong terusna ora apa-apa wong ki ngunduh wae ing pakarti sapa nandur bakal ngunduh tak tebaske oh demit ya ora arep tak unduh mateng langsung tak undangke bakul sengara ngunduh Den sabar ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati ampun cremongan kaya ngoten niku mboten apik kula nyuwun mahapunten nggih Den Petruk ora dadi ngopo ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas mung aku njaluk keterangan saka kowe nggih apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina wah jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana Sedewa itu aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka wutuh tak wenehke Sedewa nek iso ngaturke buktine apa Petruk kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim napa mboten angel digayuh niku Ndara Kakang Semar piye coba aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene ampun dianggep niku pepalang sing tuwajuh sing madhep mantep nek niat ampun ming niat tok ning tekakno tekad mergo tekad niku pok ing karep wong niku nek wis tekan tekad bab sing ora iso digayuh iso kelakon dipun gayuh Ndara ning kepiye carane pasrahke marang aurbane Hyang Mahanasa Ndara Gunjan gancing langit kelap-lapaton Lirkin saking risang mawe gandrung Nuwun sewu menika teka wonten piyai sepuh nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten Raden kula menika sanes Brahmana
Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semarityana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semari gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing tuwa kae. Kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten. Kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Salat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai, patobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, ampun moh, gelem lho. Gelem lho. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut, manggelem. Semar iki nggo utek. Gong, kuwi karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh. Ra sudi aku. Kejaba nek aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu mudar kowe. Sik lumayan Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikan ingkang ngaya-wara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo. Jane so. Petruk kuwi badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang Purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya kok. Kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho.
Tenane, diomongi luput aku blen wetengku. Mula. Sapa Tur? Truk. Sapa Tur? Kowe yang ngerti. Ngerti. Ning ora entuk diwedarke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggep ora iku kuping kabeh ngono ya. Ora. Tenane, wedo omongi kok. Oh. Berarti kayak iki. Kowe omong apa? Aku yang ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu ora. Kowe dikandani kok idi ora. Asli andana ya. Laruta saking godha sang kula yen amutusa sang Sri anakku nggih anakku Sediwa Badararja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhining atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono kula pun dinggo jimat paripe gayana ning ngasantosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat. Inggih. Wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang negaring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Mantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak karepake. Ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung saperangan negara Mandaraka. Ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula. Yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancat Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka. Yen ora iso ora bakal nampa kamu teng negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangke riyen to, mangke riyen sabar nggih sabar. Sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak. Monggo Ali Sabadi mestani. Do padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan. Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat. Nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana, Dewa. Deston temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka sinuwun Prabu Saya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Oh.
adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma Koko Prabu Salyapati. Madrim mati. Oh, Dewa. Pedhot atiku Sedewa. Saumurmu ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura. Kula trinekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula Sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.